Sederek-sederek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, Shalom. Kula Pendeta Yudo Aster Daniel saking GKJ Gondokusuman, Yogyakarta. Ngaturaken renungan Sabda Winedhar Setu 9 Mei 2026 kanthi jejer. Sampun ngantos was sumelang. Waosan kitab suci kapendhet saking kitab Yohanan 11 ayat 17 ingkang mekaten waosanipun. Kowe padha tak tinggali tentrem rahayu. Tentrem rahayuku tak wenehake marang kowe. Lan apa kang tak wenehake iku ora kaya pawewehe jagat marang kowe. Atimu aja melang-melang. Mekaten sabdanipun Gusti, rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken saha ngestokaken dawuhipun Gusti. Haleluya. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sedaya tiyang temtu nggadahi raos was sumelang utawi kuatos. Kados dene para sakabat ing Injil Yohanan 11 ing wekdal semanten rumaos melang-melang awit badhe tinilar dening Gusti Yesus. Sinaosa panjenenganipun ngendika menawi badhe rawuh malih manggihi para sakabat. Ewa semanten tetep kemawon tasih sami gadah raos sumelang. Ningali awrating ayahan ingkang kedah dipun rampungaken, limrah menawi para sakabat lajeng alit ing manah, sami nyumalengaken nasibipun ing tembe. Pramila Gusti Yesus lajeng ngendika paring panglipuran, atimu aja melang-melang. Salajengipun ugi ngiyataken para sakabat, tak tinggali tentrem rahayuku. Wujudipun inggih menika Roh Suci, juru panglipur. Sang Roh Suci, rohing panglipur ingkang badhe dedalem ing gesangipun para sakabat, dados mitra ingkang nyarengi lampahipun para sakabat saklebeting nyariosaken bab katresnan lan kasaenanipun Gusti ingkang milujengaken manungsa. Roh ingkang ngiyataken para sakabat ing karingkihanipun. Temahan para sakabat boten perlu was sumelang kangge lumampah nindakaken ayahan lan dawuhipun Gusti. Saestu sabda wau dados dilahing gesang kula lan panjenengan. Sumangga kula lan panjenengan tansah santosa ing kapitadosan. Bilih prasetyanipun Gusti mesti dipun tetepi. Inggih menika prajanji paring juru panglipur ingkang nuntun, ngiyataken lan bombong kula sarta panjenengan. Mila sampun ngantos alit ing manah nguwatosaken kawontenaning gesang ing tembe. Tentu kemawon sedaya pandamel kagem kaluhuranipun Gusti. Mboten kok pandamel ingkang namung mentingaken diri kangge kaperluaning diri, ananging kagem kaluhuranipun Gusti. Mugi Gusti tansah amberkahi. Amin.